360 wis oleh oma 2 lantai mepet Surabaya rek yo. Cedek karo SMP 14. 360 murah pol yo. Ukurannya yo lumayan gede. 5 kali 10 lho. Omahe apik rek yo. Iku rega duduk DP. Wah, sing komen DP ini. Sing logika ta rek. Mosok DP ku sampai 360 sampeyan niku yo aneh. Iki wis include sak tanahe, sak bangunane, sak surate wis free 360. Dan ditumbas mumpung ready unit siap pindahan. Cak langsung cak. Lho warnane apik rek yo coklat yo apa niku yo. Lho, delon. Gak kaleng-kaleng rek yo. Pagre teko wesi duduk alumini, wesi nyel yo. Wis apik lah. Karpot ombo rek yo. Mobil-mobil Brio Yaris sik mod yo. Lah terus nang kene iki ana pintu darurat ya. Lah saiki masuk teko kene ae, Cak. Lah iki kok sampean kenek gawe parkiran sepeda utawa kenek gawe terasan, sepeda turun dhewe ya. Wis, kusene sing kene kayu anti rayap. Iki ruang tamu orang keluarga sing gede kenek gawe nyeluk wong rong RT. Wis tak plafon. Lah, ae Cak langsung Cak gak suwe-suwe rek yo. Lah iki pintu sing menuju carport ya. Wis. Nang isor iku ana kamar siji, nang ndukur loro. Lah iki kamar pertama gede kena ge iki kiwir. Iya, ana cendelo ya tenang ae. Wisan, gak apa-apa Cak. Lah. Terus ngisore tangga iki ana dapur sing gede rek yo. Dapure delon. Apik kene nggone wastafel, kompor kok sampean karek nambahi kitchen set tok yo. Kok ngisore tangga wis atur dhewe kena gendek-gendek kayak gudang. Lah iki wis paket komplit. Kene iki ana area laundry room utawa home service, area cuci jemur. Kene wis tak pembuangan kono keran. Dukur itu soalnya fiber yo, panas kepanasan, udan gak ngarep udanan, tenang aja. Nah, yo, wis, aja langsung saiki langsung nang kene rek yo. Iki kamar mandine gede, kene iki atus wong 35. Wis tak keramik yo. Kalau sete sik utiwi kok akeh sing komen mak larang. Soalnya kono WC ini dari kawan dengar arek. Saiki gak usah WC rek yo, nggih pempes ngono ae. Langsung saiki munggah yo. Nah, munggah nang dukur Cak. Nah, iki anak tangga wis tenang, anti wis ana cekelane ngene iki rek pager ya wis ojo kuwatir tiba. Saat dorong nyepil kamar saiki langsung ndek kene. Lah kene iki pen kene gawe umba-umba ya. Kene gawe dek mesin cuci. Iki kamar mandine ya. Kalau saya Cak, sik utiwi rek kon niku. Gendeng kamar mandi ono WC ne. Ngawur arek-arek iku. Wis gak usah WC rek, nggih pempes ae lak wis. Lah, terus kene iki kamar kedua, yo kewedean wis mari. Nah, saiki langsung iki kamar ketiga, yo. Nah, wis mari nok cendeloe. Kene kono ruang keluarga. Ya, gede lah. Kene kono cendelo, kene pencolotan, pintu alumini. Menuju area balkon, ya. Balkonnya gede, kene nyantai-nyantai, ambek ngopi-ngopi karo nyawang tonggoe. Aja ngomong gak ono tonggoe, Cak, sepil Cak. Lho, tonggoe sana rek yo, lho, delon. Nah, iki perluasan. Iki kene nyanyi-nyanyi. Ku tanya malam siang yang datang. Wis, iki lokasi tepatnya ndek Desa Banyurip, Pakal BCBDAM, mepet Surabaya Barat, cedhak karo Terminal Benowo, yo. Nek sampeyan minat atau pengen takon-takon survei lokasi, wis gak usah izin, gak usah sungkan. Langsung japri via WA, untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye-bye.